Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Siti Muslikah, NIM 713 kalih, kelas C, Prodi Pendidikan Guru Sekolah Dasar, Fakultas Ilmu Pendidikan, Universitas Trunajaya Madura. Wonten video mriki kula badhe maosaken geguritan lan nyritakaken pewayangan yaiku Lahire Arjuna. Geguritan kanthi judul Ayo Ngibadah dening Siti Muslikah. Ngibadah iku wajib hukumi. Aja ngasi kowe ninggalake. Amarga kabeh ana piwalese. Kepriye urip lan amale. Ayo sedulur padha ngibadah. Ayo padha golek amal jariah. Sedekah ingkang kathah supaya uripe luwih barokah. Ayo ngibadah senajan awak saya tinggalno urusan dunya. Eling marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Cekak semanten geguritan saking kula, lajeng kula badhe nyritakaken babagan pewayangan kanthi judul Lahire Arjuna. Lahire Arjuna. Wonten setunggaling dinten, Begawan Abiyasa, Madrim Puntadewa, Yamawidura, Kunti lan Bima kempal wonten kraton ngentosi wangsulipun Prabu Pandhu. Boten dangu dumadakan dugi salah setunggalipun utusan saking Pandhu ingkang warta bilih Prabu Pandhu nembe wonten tugas nderek Basudewa tindak wonten tlatah Mandura. Dewi Kunti ingkang nembe mbobot lajeng nglahiraken jabang bayinipun. Saking kelahiran punika, bayi ingkang nembe mawon miyos saking madharanipun Dewi Kunti lajeng dipun gendhong dening Bima. Ingkang boten benten inggih menika raka saking jabang bayi menika. Bima nggendhong rayinipun dhateng tlatah Mandura kanthi kawalan saking Begawan Abiyasa. Wonten tlatah Mandura, Ugrasena sowan wonten Dewi Mahendra lan Dewi Badraini. Piyambakipun sedaya sami ngentosi kerawuhan Basudewa. Boten dangu lajeng Raja Basudewa dumugi kanthi dipun dherekaken dening Pandhu lan Arya Prabu. Dewi Badraini ingkang ugi nembe bobot lajeng nglahiraken jabang bayi ingkang ayu lan dipun paringi asma Sumbadra. Boten dangu Bima dugi wonten Mandura kaliyan gendhong bayi jaler inggih menika rayinipun piyambak kanthi kawalan Begawan Abiyasa. Lajeng bayi menika dipun caosaken dening Prabu Pandhu ingkang boten benten inggih menika ramanipun. Lajeng Pandhu paweh asma dening bayi punika kanthi asma Parmadi. Kados punika Begawan Abiyasa paweh asma Palguna dening putra Dewi Kunti. Sawetara Bima dados rakane paweh asma Jalamprong dening lare menika. Lare menika sakmangke dados kesatria ingkang bagus lan kiyat. Kalebet wonten bagian Pandhawa 5 kanthi julukan terkenal inggih menika
Arjuna. Wonten papan sakmenika wonten bayi kalih ingkang gadhah asma Parmati lan Subadra. Lajeng Basudewa mangku lare punika. Parmati wonten wentis tengen lan Subadra wonten wentis kiwanipun Basudewa. Saking riku lare-lare menika dipun jodohaken wiwit bayi cenget lan Basudewa sabda menawi saking lare kalih menika benjing bakal nurunaken keturunan ingkang dados raja. Cekap semanten cerita saking kula, matur nuwun.